umpama sethithik ngono iso ditebus karo istighfar. Ono meneh salah rodok gedhe iso ditebus karo perbuatan sing apik. Rodok gedhe meneh iso ditebus karo sedekah. Lah kira-kira mbah leluhurmu iku iso iku mili ndres. Jenenge miline banyu ku yo ndres, cak. Piye jenenge mili? Ora ono ndang banyu mencolot nek gak dikepyokno. Anak banyu iku lugur iku mesti mili. Teko sing gak kena banyu dadi kena. Nah zamane awake dhewe iki iso ditebus dosa nganggo istighfar. Iso ditebus dengan dosa iku dengan perbuatan sing apik. Iso ditebus dosa iku nganggo sedekah. Lah terus piye nek ora jamanmu sedekah? Ono sedekah sing paling iso nebus takon dosane leluhur yaiku dinar dan dirham. Emas. Sang leluhur ora ngerti duit. Urung menangi jamane 100.000-an. Urung menangi jamane padha karo sang leluhur ora ngerti apik. Anak ngerti arepe mati wae sangu HP. Jadi dikuasakno sepiro dinar dan dirham itu mau. Nang Al-Qur'an perintahnya dinar dan dirham sebagai standar kualitas. Perwujudannya berapa? Emas nek kanggo leluhur. Itu kan Gus juga pernah menjelaskan kan harus dibandot kan itu saya mau anu itu gimana itu solusinya itu gimana? Gak apa-apa nak ibu itu masih non sewu nuturi HP dituturi HP mari ngono disedekahi wong awake dhewe gak wani kaya apa-apa ya kudu dituturi dikandani meski berisiko dosa tapi dosa iku ora dosa elek dosa penyebab apik dadi elek sik maafkan ora penyebab elek dadi elek Pak. Anak sampai nyeneni wong tua ngelok-ngelokno misu-misu ya iku elek dadi elek anak nuturi iku dimaskot. Tapi nek ora iso dimaskot gak ono wong itu tuturi langsung mboten napa-napa. Padha karo nek karambol iku ditobruk langsung mlebu kena denda pira 5 karek bayar denda karek ngono ae lho. Nah, kan ngono to. Timbangane bandul gak ahli, ora ngerti sing dibandul iku kepiye tembak langsung dul mlebu ceplet karek dendane 5 bayar 5 ngono ae lho. Gampang-gampangan. Sana mengeluh lama-lama kan alisan doa itu ya dikandani mari ngono ibu gak ngerti ganjarane sedekah disedekahi padha karo nek wong tuwa iku duwe tangan duwe sikil Pak nek ora iso mangan ora iso mlaku ya digendong to aja dimbarke wae nek wong tuwa iku pelit ya awakmu lompat ya disedekahi wong tuwane. Wong tua gak iso maem, yo ditulang. Wong tua gak iso mlaku yo dipikul apa digendong. Lah ngono ah, aja dimbarke wae. Meskipun kena denda ora apa-apa. Oh. Makanya gue rasa sadar kadang-kadang di antara jamaah itu potensinya beda-beda. Padha wirite, padha jumlah wirid, padha posone. Sing iki rampung masalah, sing aku kok ora. Padahal kadang-kadang masalahku luwih ringan katimbang si A. Si A bot ning rampung, aku ringan ning kok guru rampung yo. Nah, ono dosa warisan gak? Si A abot rampung, masalah nanggung dosane dhewe. Si B
B iku ringan dosane. Ini ora rampung-rampung karena berapa turunan total. Aku kudu cerdas. Ya aku kudu kepiye iki. Sedekah itu kanggomu dhewe. Kurban iku kanggone bapak ibumu jariah. Dinar iku kanggone mbahmu lan leluhur. Ngerti. Sing berlaku nang kene iki dhuwit. Nek kowe ngekeki iki jenenge sedekah, berlaku untuk kowe. Kurban belehke wedhus, slametke. Masuk kowe ora doyan tumpeng-tumpengke, tahlilno yasine iku kanggone bapak ibumu. Dinar dan dirham kanggone ben ndoni ben kinabulan. Diembani ya. Dadi ana mawa carane kabeh. Makane nang Jawa iku kaya putuku iki. Wetone putuku iku padha karo ibuke, anakku Rere. Padha kemis pae. Moko tak tukon karo dudu anakmu lho, anake papa. Masih cucu. Tak biayai tak tukon. Ora iso lho ngunggah-ngunggahi apa madani ora iso. Memang secara realita kuwi anakmu, aku Pak Akike. Tetapi secara hakikat ora oleh. Kudu tak tuku tak pek anakmu. Secara sifat apa? Kepethuk aku ae njaluk gendong katimbang ambek mamae. Gitu secara sifat wis iku mau kepethuk aku ae njaluk gendong. Katimbang mamae. Monggo. Carane wis ngono. Kowe mateni wong nak gawe panah karo tombak iku jarake mung piro to, Pak? 100 meter? Ya sebatas itu. Nah tombak ya dungkang ya. Ini nak jarak sekilo, senjatanya duduk panah karo tombak cak golek bedil. Siji senjatane ngawur tambah doi. Antar benua, wah rudal ya. Loh, antar benua roket ora nyampe mau nyebrang sungai tok iki antar benua 5.000 kilometer mau ono rudal antar benua. Wah, piye nang Asia, Korea Utara iso nembak Amerika sing beda benua iku. Walah, rudal iku kuwat ya. Iya toh? Ojo kon digarai sempur mateni karo granat cak. Malah eman granat malah kon kepletikan dhewe ambek granat itu. Lu semut dipites wae mati kon golek granat. Ero maksudku. Dadi kuwi. Mengenai mbak itu tepat. Uang berlaku untuk dirimu. Saya ketemu Pak Arto Mesem ambek anu iku jamane awake dhewe. Mungkin iso berlaku nak wis meninggal ora butuh duit dicadekno ganjaran energi. Ning sekali-sekali tak akan nyampe darah dan daging kurban kepadaku kata Allah. Tapi wujud ikhlase beleke untuk wong tuwa bapak ibumu, untuk mbahmu. Aduh meneh rudale ya. Senjatane ora iso duitmu. Senjatane ora iso teko zikirmu. Zikir itu untuk dirimu sendiri. Senjatane ngamali ora iso teko salatmu. Salat iku teko awakmu dhewe. Senjatane ora iso posomu, poso ya kanggo awakmu dhewe. Ning senjatane
pengorbanan, korban ternak. Beda senjatane kuwi. Senjata yang dikenal sejak zaman Nabi Adam sampai saiki dinar dan dirham. Berarti nek karo leluhur iku kuncine dinar dan dirham. Ono sing ngono akhirnya apa? Hasilnya duit tak tukoke mas-masan. 8 on, 3 on, 5 on. Koyok-koyoknya kok nyelameti wong leluhur ngono. Lho, kowe gak romantis simbi. Begitu itu ketutup lancar selangmu sing iki. Tujuane awake dhewe iki mentok to. Tujuane nek kowe golek banyu kan selang sing iki awakmu iki. Ning nek sing adoh kono sing 50 meter teko selang iki ku melitir, Pak. Iso metu ora? Jadi masalah bocor iso metu ora? Dadi masalah kon percaya karepmu ora percaya kuwi rahasia sirkamali. Rahasiane Gusti Allah lho. Kon pikir rezekimu lancar iku terus hasil upayamu sendiri, ora ana campur tangan teko leluhurmu. Ora ana warisan. Kon pikir nek leluhurmu iku sugih iku yo dilanjutno teko keturunane apa dudu keturunane? Keturunane ya. Moko dhek warisi donya keturunane penak marisi utang, keturunane sengsara mewarisi sial dosa. Sing trimo sampai mewarisi ganjalan amalan tauhid, keturunane bertauhid gak? Dalile nang ndi? Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sing saiki teko apa? Kama barok ta'ala Ibrahim keturunane ta. Itu sampean kudu paham iku ora iso digoleki karo ayat, karo zikir. Tapi penalaran. Iya selang yo. Rezekiku supaya lancar, ilmuku supaya apik dan lain sebagainya dari selange kudu apik. Nasabe. Lapo terus digunakno ilmu nasab? Lapo terus ana ilmu wasilah? Lapo sing disebut tawasul itu? Birokrasi. Kowe nak ngelamar kerjaan, tulisannya apa? Kepada yang terhormat Bapak Pimpinan Direktur Perusahaan PTI. Tujuannya, ning opo sing direktur tau maca kuwi? Sing maca personalia ta. Sing ketes yo personalia. HRD. Duduk direktur e. Ning munggah gue kudu akeh wong wasilah ila Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil syafaati Kanjeng Nabi Muhammad Al-Fatihah. Akeh wong Fatihah mari Kanjeng Nabi yuk Nabi gede. Bar Nabi gede mukurubun. Bar mukurubun yuk Sultan Aulia Abdul Qadir Jailani. Bar kuwi Sunan Kalijaga. Ujung-ujunge golek ilmu terawangan sing ketok lelembut orang tahu ketok Nabi Muhammad. Kepada yang terhormat Bapak Direktur, ujung-ujungnya ora tau kenal direkture, raro. Direkture ora kenal dek, ya ora ngreken. Kuwi mlebu ya keputusane sang HRD duduk direk. Tapi dadi gak direken lamaran pekerjaanmu itu, nek kowe salah nyampekno kepada yang terhormat HRD. Nah, kok durung dadi anggotane, durung dadi perusahaane karyawane kok langsung HRD. Muga-muga tadabbur iki sampean paham. Amin. Jadi wasilah nang Kanjeng Nabi Muhammad nerawange gak tahu ketemu Nabi Muhammad. Wasilah nang Nabiullah Khidir yang Idul Qadir Jailani iya gak tahu ketemu tuh.
kowe tok pocong ambek lelembut kuntilanak senenge gelane aku wis ndelok ngono padahal wasilahe nang kono. Podo karo wong nak nglamar karyawan kepaten terhormat direktur utama ya. Engko wis diterima kerja, ditakoni wis setahun kok ketemu langsung gak ambek direkturmu jarang ketemu. Malah kadang-kadang belas gak ero. Nang Mas Pion iku Markus iku sing ndi? Ali Markus. Karyawan ribuan itu kenal Ali Markus tapi ora tahu dijak omong ora tahu cedak. Lho ngono kuwi Pak.